Lah iya to, Ndut. Diwuk jane nek nyambel lombok ronggel pedi kabeh to. Rasane lambe jeber kaya ngene. Lah wong lambemu ora kepedesen wis njeberno nyok. Ayo mangkane kuwi tansu yo jeber. Wis entar ana kene tak njaluk banyu ngombe ngarep lho ya. Yo aja susu lho, Ndut. Pak, sampean nggawa banyu. Bawa nek karumet iki lho. Nyuwun nggih. Ya. Suwun, Pak. Ya. Aduh. Kok wetengku mulai mules. Tak tinggal sing sik ah. Itu jane nyantet ora balik-balik pamite golek banyu kok. Sampai sempat pisan. Apa iki? Gantok ngalih ora tak sogrok slitmu iki. Enak wong bakno. Bangke omonge paman golek banyu ora balik-balik bak sing. Gancuk pindah ning kono pegane nggon to. Oke, Gen.